Lajenganipun kasrat katur dumateng panjenenganipun Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kepala Dusun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hayun kawilujengan katenteman miwah kaberkaswarasan inggih saking isih nugrani Gusti kanggo kawasa Allah Subhanahu wa taala. Mugi tansah kajiwa pasarirun dhumateng kita sakit. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kula nuwun kunjuk wonten ing ngersanipun para pepundhen sepuh, para bini sepuh, para aji sepuh. Monggo sampun pono ing pamawas milah lebet pitutur ingkang satuhu pantes pinabekten. Buipun juk wonten ing ngersanipun para alim, para ulama, tokoh agami, pangarsani karohane. Ingkang rinten kalawan dalu tansah sumandhing kitab suci wa ilahi pinapa panuntun kiblat ing panunggah ingkang satuhu luhuring budi. Dumateng panjenenganipun para pangarsaning wilayah Penjatul dumateng Bapak Kepala Dusun, Bapak Kepala Desa Bobili Lenggah, Bapak Kelembagaan Desa ingkang titi wanci puniki kepareng lenggah ingkang satu kinurmatan. Wirunggan kunjuk wonten ing ngersanipun Bapak Parlan ing monggo pinangka sulih sarira talaning ngatur. Panjenenganipun Bapak Hartoyo Ibu Sri Wahyuni ingkang satuhu kinurmatan. Sayaning para lenggah kakung Sumawana Putri ingkang dahat kalenggur purdaning agrami. Inggih tebih saderengipun kula matur yunagri sih pangapunten awit kula koma wonten ngadeg wonten ing ngarsa handika sami uga bilih boten mirangi sudosita tuwin Bapak kami. Namung kula inggih kiawrat piniji minangka talangi ngatur sedherek kula werda inggih menika Bapak Katman Mulyono Ibu Astuti miwah putra keluarga saking Dusun Jajah Desa Trobarjo Kecamatan Giri Tontol sami-sami kalebet Kabupaten Wonogiri. Kine ngaturaken wigatos sing ganti anggenipun marasowan wonten ngersanipun Bapak Hartoyo wonten ing TV wanci puniki. Namun tepi saderengipun sumangga nuwun kula dherekaken tansah munjuaken rasa syukur wonten kersanipun Gusti kanggo kawasa Allah Subhanahu wa taala inggih awit sih wilasa miwah berkah ing karumentah dumateng kita sami katitik ngantos dumugi titi wanci puniki. Kula panjenengan tasih dipun paringi panjang yuswa, dipun paringi kesempatan sehingga saged sami-sami kempal manunggal wonten dalem pawiwahan. Sami-sami ana tepi darmaning aksang wonten madyaning bebrayan agung kanthi rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Selawat miwah salam mugi tansah kunjatur dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng garwa putra miwah sedaya sahabat-sahabatipun ingkang tansah dipun wantu syafaatipun ing binjang wonten ilmu ageng. Panjenenganipun Bapak Parlan ingkang kinurmatan bilih wigatos sing ganti panjenenganipun Bapak Katman Mulyono sakulawarga marasuwan ingkang sepisan ngaturaken salam taklim salam kawilujengan mugi katura dumateng panjenenganipun Bapak Hartoyo Ibu Sri Wahyuni miwah kula warga inggih kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentunipun sinartan puji donga mugi salam kawilujengan saking panjenenganipun Bapak Katman Mulyono miwah putra keluarga saged mbabah daya kesaenan dumateng keluarga agung inggih. Ingkang kalih inggih saking pinten wulan ingkang sampun kawuri putra jambu saking panjenenganipun Bapak Katman Mulyono Ibu Astuti ingkang beparapun anak kula Hermawan Gading Dwi Pamungkas rikala semanten ing sedya badhe
bangun keluarga wonten madyaning bebrayan agung ingkang sampun kasrat wonten ing prajanjen rikala semanten kaliyan putra palestrinipun panjenenganipun Bapak Hartoyo Ibu Sri Wahyuni ingkang sesilihipun Yahayu Roro Lili Widyastuti. Pramila wonten ing dinten wanci puniki kepareng kula ngaturaken anak kula pun Bagus Hermawan Gading Dwi Pamungkas wonten ngersanipun Bapak Hartoyo Ibu Sri Wahyuni Wiwadutra kulawarga mugi katampiya. Apabila mangke lajengipun badhe dipun wonten ing upacara adat widi widya ingkang sinengker pasumanggahaken mugi-mugi lampahing adicara panggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punika. Ingkang kalih inggih saking miturut adat widi-widya ingkang tasih sinengker wonten ing padusunan kula ngaturaken syarat sarana adat tradisi cara Jawi ingkang arupi Dranjang Seta Linempit ingkang kasrat atur. Ingkang nomor setunggal menika wonten seratanipun pundutan sayur katur dumateng panjenenganipun Bapak Hartoyo miwah Ibu Sri Wahyuni. Iki mugi-mugi saged anggenreni anggenipun titi wanci puniki Padya Suta Iwa Siwigeng putra kekalih kala. Ingkang kalih Bapak Katman Mulyono Ibu Astuti Marasuhan boten namung piyambak kadherekaken sawetawis sanes derek kadang kadian mitra tenepangan. Menika ngawontenaken salah tunggalipun pesumpun paling bebisanan. Sih kadarman mugi katura wonten kersanipun Bapak Hartoyo Ibu Sri Wahyuni. Aku bilih wonten kirangipun nyuwun agunging sih samudra pangsani. Lajenganipun kasrat katur dumateng panjenenganipun Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kepala Dusun. Ugi Ketua Karang Taruna wonten ing lingkungan Duren Guntur Harjo niki. Inggih saking anak kula pun Hermawan Gading Dwi Pamungkas menika badhe swita wonten ing ngersanipun Bapak Hartoyo. Pramila panjenenganipun Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kepala Dusun ugi Karang Taruna wonten ing lingkungan mriki mugi saged nampi kersa kula wentrah paring dawuh kanggo bilih ing mangke anak kula Gading Dwi Pamungkas menika badhe nglajengaken gesang bebrayan wonten ing lingkungan mriki kersa paring dawuh mugi saged mbangun miturut dumateng warga masyarakat Dusun Duren Guntur Harjo mriki. Lajenganipun tasih setunggal melih salah setunggalipun bingkisan dumateng Mbah Buyutipun Yahayu Roro Lili Widyastuti. Menika kasbat mriki kasrat katur pemesik mugi-mugi saged berkahi yudhunga pangestu anggenyo dados bebrayan agung wonten ing masyarakat saged dados mustikaning sidu ngantos saklami wontenipun. Lajenganipun kanggo bilih Gusti kanggo kawasa Ganjar Wilujeng dumateng sedaya sedayanipun. Kersanipun Bapak Katman Mulyono Ibu Astuti miwah putra keluarga ing Benjang dinten Senin Surya kaping 9 Juni tahun 2019 wanci bibar luhur mugi-mugi Bapak Hartoyo sekalian kersa ngirapaken atmaja penganten sajudu wonten ngersanipun Bapak Katman Mulyono. Saperlu badhe dipun tepangaken dumateng sanak sedherek ingkang titi wanci puniki boten sempat anjenengi anggenipun ngawontenaken upacara ijab kabul. Lajenganipun namung bilih mangke sampun purna ingati sampun wonten sasmita saking para-para ingkang piniji Bapak Katman Mulyono nyuwun pamit nyuwun tambahi donga pangestu mugi lampah kula ngantos dugi griya mboten wonten alangan setunggal punapa. Mekaten
kula ingkang piniji ngaturaken wigatos ingkang marang sowan wonten ing kersanipun Bobate ketinipun kathah kirang sakelatipun anggen kula matur nyuwun sih pangapunten. Akhirul kalam bila taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.